Wong lang rambyang ninggang sasongko kumanyar Mangrenggo rumeng buri manggen tanpa siring Mas mas muruping langit kami kena mastu pun nombor sidem kami kena mastu silat meriwang jagat karono siram tondo kami sisani bisono sono sinamung lang lopis temas tantun lambaing gudo jinantur tutur katilo tulo tulat merap ding baratio minur sitong upo memanam niskoro karono giyotim yang jaman buruo Binar dita menglaut omang kota kapasan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadining wayang ngurwo Purakaning kondoni narik rututing boso dengeng kunung umusu roso yelina raso yokaraos mulat sali rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani Lirjal mo ngilu koco Jarweh pus rinakup caing carito lo beci wis gumelar Jeroning pagliran jekis jatina meriksani pagliran ringgit muruwo Suryo condron darum yang kartiko Pinur boku drating kawoso Sarira triangi diri bawo nopur watekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petang aning dino Sasi Warsi windu kang sarto abad Kedukulan kangkar itu mangkar kerosi rambun ke Jawa Pating Kerbya Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan Padang terawangan nari sang bang rawi Ingin ngarsamer bahani jagat Mungguing jagat petan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukir habang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumunu sang bang arko Katur sama belak kanan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawah nari sang iwang basonto Tanam tuh katur nijo Royo-royo hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo Pucu ing gunung kini melan gendanu kasir Yang berabahan jono Lenggat, lenggut Nganti kaya gunung Makuto mego Tanpa tawis dangu selain kaulo dasi Den rarsangu payo bugo Garap tegal sawai Anglo seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarawange Sang Hyang Warsa saya dang saya inggil kados nari jagat pus katon melok dening kiblat papat lur kidul wetan kulon sinare jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani Kekuming projo ing astino Yang gajah hoyo Yang liman benawi Yang kuru janggolo Marmongu porgari satu setan Antukali sewutan jangkep tigo
krono negara ngastra dumadi saking kula pulo bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra burang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok urut ing cakrawala wana-wana cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susun peksilawit nyang sarang burung wonten rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo meratondo bini subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tupangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampeng toing mijil saking sendang-sendang bening tirtani ilini pinoro-poro paling minti nami waduk binendung-bendung kinaryo hanglini sawah yang patah galaning noro kismo wakil pangulayang tetanin bebasan tan ono bumi saseng kangkang selo sadaya tinanduran tanang tuwa kang murakapi tan yo badari sri agelaring basa binan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi patogane renggo pulau wijeng ngang rembuyung gogodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung awit bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadaya tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro jawa pitewin sang-sang remboko lamun jang agelaring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang gandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggukin anjing palang labet tebe saking tindak durdana duti samya sayek saiko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwi negari ngestina wana gumimbanging gunung hanggung rirsa mrih lestari runtu murun trah tumerah sadya dadi rega-regane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamo-samo sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji jur mapan jati ing jijiban ingkang pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging binasake negari ngastra laku semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto tulah harjo dasar negara gede baru padang jagat tidur kukusi turto hado kuncarane turto kasus remon coprojo lah sinten to wau ing adoh usarane ngadil projo ing astina menang do camno dosa namane ing sang noto dosa raning 10 nama wis mestani juluk sanoto prabu sri duryudana ya prabu joko pitono ya Prabu Jaya Pitana, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja, ya Sang Kurupati, ya Prabu Tripamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sanata Prabu Gandarya. Nyata lamun Alendra guna ing aguna tan ngendhak daning jalma luhur dataran kula ki andhap tan kasuring sesami. Risa jagalang kamadaning gambar, ora mantra-mantra sipating ubathara, yayasan Giwang Bathara Kuwera. Diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan pepahang genggeng masih baning para wadyabala para kawula miwah para punggawa begambir belabar yaya samudra datan tepi miwah datan kantun masih baning para anungan tungguling praja ing Astina ingin sampun kemarin ngerpepeh pindo soto matarangan suku janggut teken dodo mabuko susila stowo menikoto warnani sang nindyo mantri muka panasaning projo ada dalem ing paloso jenar erkeno patih haryo sengguni yo haryo suman yo trigantal pati nadian sampun kawis tinggal kempong pilo jambul wanen parandiri pinarjo ngasto minangka dados batal wakling sang bumi noto pranoto sagung para kawula dasih negari ngestina pati harus ngene mengeraken ujum paran para praja ing astina pandita ing suka lima ya ing suka wanca peparap dah nyewang druna ya sang kumbayana ya raden baratwaja putra pandita buntas kawrisidik paling arep sabarang mangandikane dadi turto kasunungan kasekteli nangkung bebasan tinatah mendat jiru menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo datan mongkala mendatus guruning sang yoporo soto kurowo
Sang Tapa Begawan Durna mengkeraken Senopati gegedhug tetanggulaning Kewa Krajeng Astina. Nalindra ing awangga Sang Adipati Basukarna, ya Basusena, ya Suryaputra, ya Bismantaka. Narpati Basukarna mengkeraken Kadang Noto Satrang Tirta tilar Raden Hario Kartomarmo. Ing inggih ngandher mlebar sanggaring kang samya gantung sebo jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan Solo laben kadha mara sebo ing alun-alun hambudat gendera rontek unggul-unggul kiketer hangendene himonte mangsa labu bayu megar mlebu jamur barat mangsa rendeng tumbak ing rangkap ya jating arange mangsa ketiga nalika semanten anyarengi bendhe munya mangungkung Kajeno beli sano tol sama dar pangandikan. Tadi aku mangan lebih jeling pangandiko sano tol yang asli nomor abu diri turun keng dereng kabar baring lisan. Tuan sembah niring kulon kapur pori sang morbeng rat
sretenan ning mase waka Bosono maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pandra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Obro prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara Lir Kik Laci siring Tadit Hong Hong Wimbo kekondo amre Mingin Katiuping Maruto Maruto Mando Om Sabaran Mangambar Ongas Ong Ong Long long kati ning kang
kelawan sapa sapa. Neng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo Yo Kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka Kapanggyo Tegal Wiluri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Diwang Sukmono Mangadini Luwih Ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubotoro paman paman Haryo Sengkuni hayo ndadekake kagiat pengrirosi paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman pati peloso jenar kaulo nok nun kira anak prabu sakalang gunggurawalan panambinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitira caruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan ngger wonten sabda pangandika paduka anak prabu ing Ngastina ingeng bapa ing pulasa jenar cumadung dawuh kawula nonton Paman Haryo Sengkuni nggih. Tadi paran anggere si paman ingsun percaya minangka tadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina. Mula diage matura marang manira samendang aja nganti ning karempit paman pati plasa jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakite praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akare luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempu ing parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton dadosaken suka marwata suta raos ing manah boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan diprayogyakaken anggenipun paman Haryo Sengkuni lenggah mateneng datul ing negari Ngastina kula nonton ngestaku ta padha maduka anak prabu namung deran saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka kula tampi dawuh sami-sami paman Haryo Sengkuni bapa menembah durna Sarawu jangan dikobobo menembaning suku limo ingang putra ingin sedina ngaturakan karaharjan narawi pun bobo menembahan durno bobo menembaning suku limo oh kandak belak kuduk semalu gimbal semua rantai hawa lah belan uning gengel
tansah pinanginganing kawi dadan niring sambi kala suwani pun ing bapa ing saka lima manggya widodane sekala durga mendhak kala sirna namo kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana semban kula nggir kula tampi agaryo bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menembanduna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga Sarawu jengandiko koko Prabu Karno katuran karaharjan merawu wonten negari Ngastina Kakang Prabu Karno ing Awangga kawulo non yayi tansah pinanganing kawi dadan niring sambi kalau suwanipun ing ngroko ing Awangga tebih saking rubedo sasamunipun ing ngroko prapteng wonten ing Datuloyo mboten wonten ing gumana musik mangkemanipun ing ngroko ing Awangga kejawi namung ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjung ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana sampun lho tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nopun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Awangga dinten samangke menika Yai apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Lho, sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Dereng sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Datampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Lan meratakno maring kadhang ingsun kang padha gandung sibo. Aja nganti ning padha saur manuk. Jeneng maliro ledi ambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula, Koko Prabu pangayoman kula, Koko Prabu Duryudana. Wangsul dhateng asanipun paman kula Sajener, Bapa Prembandurna. Miwa Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing Datul ing negari Ngastina. Monggo dinten sak mangke sanes dinten pasewakan ingkang mendhak dinten dipun wontenaken madyaning Datuloyo. Nanging ingkang putra wantun hamboyongi dhateng para sepuh supados kempal wonten madyaning Datuloyo riklenggan sak mangke paman kula Sajener nyawa-nyawa jimat kula nggir semutu maratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu bilih riklenggan sak mangke ingkang bapa katimbalan sowan wonten negari Ngastina tambuh-tambuh wonten ing margi manahipun ingkang bapa badhe wonten dawuh menapa gandeng sak mangke sampun kepareng sowan ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu mboten wonten ingkang kula gegadhang kejawi amung miyos sing pangandika paduka anak Prabu Ngastina wonten paridamel menapa dene paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun monggo nggir kula aturi paring dawuh ingkang tetela dhateng ing bapa ing kepatihan semanten ugi ing bapa ing saka lima nggir kados kula jangkah-jangkah anggen kula sowan wonten ing paduka anak Prabu Ngastina enggal prapta ingkang kajangka wonten-wonten ingkang gumana wonten salebeting manahipun ingkang bapa ing saka lima kejawi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina gandeng samangke ingkang bapa sampun kepareng sowan tumunten kula cumadong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhari ngathah tuntun kababarna ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina yayi mboten benten kan pangandhanipun para sepuh paman sengkun itu yen bapa Prembandurna nadyan ingkang raka ing Awangga semanten ugi namung nyadong timbalanipun Yai Prabu Ngastina nadyan sak mangke ingkang raka kaparinga kewajiban minggah arga medun jurang kula mboten badhe selak wonten menika dawuh paduka Yai Prabu nglenging sak menika Yai tumunten ngababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalan adat ingkang sampun kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ngroko ing Awangga Yai Prabu Ngastina Hendra ingkang
Lupus Vitorum. Kasiring Samirono Mri Sekar Kadung Ngas Gandanyo Maweraras Renaning Driyo Ong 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 Mandaryo. Wonten dawuh nggih. Bawadurna. Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten sabda pangandika paduka menapa, Yayi? Hari kelenggan samangke. Kula ngawontenaken pasewakan mriku mboten badhe ngrembak babakan negari Ngastina. Miwah kula mboten badhe ngrembak kanalindranipun ingkang putra Ngastina menika babar pisan mboten. Lampaning sampun kelampah watara setunggal candra kepengker. Ingin tansah gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Duryudana. Satemahan dadosaken boten jenjem tuwin boten ayem anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Gegawangan lampaning ingkang sampun kelampah ingkang sakmangke badhe ngganggu damel kanalindranipun ingkang putra Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi dipun keparengaken ingkang bapa nyuwun mriksa lelampahan menapa menika teka paduka paring dawuh ingkang mekaten bawan wonten timbalan setunggal candra kepengker kadang-kadang kula para Pandhawa misuda dhateng anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ing pringgondani kamugtanipun Gatotkaca ingkang kaparingaken dening para Pandhawa menika kula wau tumrap kula andadosaken Gidu tuwin tumrap kula andadosaken kawatir durga ngongso-ngso salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Sabab saking menapa? Saking pitanganipun ingkang putra Ngastina. Lelampahanipun para Pandhawa utamanipun kadang kula Jodipati. Anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Mereka namung akal ukilipun para Pandhawa anggenipun kepengin blengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Satemah Ngamarta saya sentosa, satemah Ngamarta kegiatanipun wuwuh matikel-tikel. Krono sak samripun negari Pringgondani linenggan dining pun Gatotkaca tanwandi ke bawah keperintah negari Ngamarta ing mekaten sedaya para punggawa nayaka lan prajurit miwah kawula Pringgondani sami sumuyut nungkul dhateng pangarepipun para Pandhawa. Akal ukilipun para Pandhawa ingkang licik kados mekaten menika ingin dadosaken kuwatir salebetipun ingkang putra pun Duryudana. Tanwandi menika badhe ngangembet dhateng lampahan pinjang ingkang badhe dipun lampahi sesarengan antawisipun Kurawa lan Pandhawa inggih menika sami-sami nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menawi saya wuwuh kegiatanipun para Pandhawa, saya sentosa para Pandhawa, saya kiyat para Pandhawa. Kuatir raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana pinjang wonten ing Bratayuda. Kurawa ludes keles datanpa sisa. Ngastina sak jajane wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa.
Mila nalika semanten kula tau tate dawuh kalian Paman Harya Sengkuni miwah Bapa Durna supados damel srana wurungipun Gatut Kaca anggenipun Jemrenata wonten negaring Pringgondani. Ewa semanten gagar wigar tenantuk karya kalih lelampahan ingkang sampun dipun sagai dening Paman Harya miwah Bapa Penembahan Durna parandene cabaring damel boten saged hang judhak dhateng Gatut Kaca dipun lenggah wonten negaring Pringgondani. Inggih. Kula kemutan nalika paduka anak Prabu paring dawuh supados kula kalian Kakang Penembahan Durna damel srana sak mangke supados Gatut Kaca sampun ngantos kelampan madeg nalindra wonten negaring Pringgondani kanthi sarana putra paduka ing Traju Trisna inggih menika Prabu Setija Bumanara Kasura. Nalika semanten dipun damel urup-urup supados damel daredah wonten ing pawiwahan jemenenganipun Gatut Kaca ewadene anak Prabu Setija Bumanara Kasura ugi gagar wigar mboten saged murungaken garwa sanganipun Jemenengnata wonten negaring Pringgondani ing ngangka kalih. Nalika semanten kula kalian Kakang Penembahan Durna angicuk-icuk utawi damel dukanipun Kadang Brojo inggih menika pun anak Mas Brojo Denta ewadene sak mangke kanthi cara menapa kemawon nyatanipun gagal mandeg wonten ing margi anak Mas Brajadanta ing glagah tinulinging Permalang boten saged damel srana supados Gatut Kaca wurung kanggenipun dados nalindra malah anak Mas Brajadanta kapuping rana Madyalaga sareng pejah sampya kaliyan anak Mas Brajamusti. Nggir kula nuwun pangapunten iku pertikel ingkang sampun kula aturaken nyatanipun boten saged damel srana wurungipun inggih menika pun Gatut Kaca anggenipun Jemenengnata wonten negaring Pringgondani malah sak mangke paduka ngrembak perkawis menika malih. Kula nuwun sewu menapa badhe wonten dawuh ingkang paduka ngendikaaken tuwin paduka sampiraken dhateng Bapa ing Kepatihan menapa ing kedah kula tindakaken kula namung sendika ndederek mboten nedya suwala ing dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Nggih, papan iku sing ajeng kula rembak madaning Datuloyo. Sekawit kula sampun mujo atur, nek ati kula mboten lila, kula mboten jejem, kula mboten ayem. Nek kelingan lakon Gatut Kaca lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani, wong sawangsul sampun kula aturaken. Nek kabeh niku ming dadi akalukile Pandhawa supaya iso mblengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta. Mila gandheng sak mangke menika sampun wonten setunggal candra Gatut Kaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani ning tumrap kula tasih wonten kaludangan supaya Gatut Kaca lengser ke Prabon supaya Pringgondani madeg dhewe aja nganti dadi siji kaliyan negaring Ngamarta. Mila kula ngrawuhaken para sepuh menika supados paring iku pertikel kados pundi kedah kula lampahi lan srana menapa ing kedah kula tindakaken supados Gatut Kaca saged lengser saking Prabu negaring Pringgondani paman kula sajenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Kula nuwun sewu lajeng kanthi cara menapa malih ing kedah katindakaken jernyatanipun ing Bapa ing Kepatihan sampun ngaturaken kalih perkawis tuwin kalih sarana anggenipun badhe damel lengseripun wayah Gatut Kaca ewadene gagar wigar setunggal sinuwun Tritraju Trisna angga kalih adipati ing glagah tinulinggih menika pun adipati Brajadanta. Lajeng menapa maling kedah kula tindakaken menapa maling ing kedah kula aturaken kula nuwun sewu nggir kula sampun boten saged nggadahi go pertikel kinarya dados sarana lengseripun Gatut Kaca ewadene kula nyuwun pangapunten sesepuh wonten negaring Ngastina menika mboten namung ingkang bapa piyambak nanging ugi Kakang Durna. Kakang Durna menika ugi sesepuhipun para sata Kurawa lan sesepuhipun negaring Ngastina. Mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Penembahan Durna ing Soka Lima. Sinten ngertos Kakang Penembahan Durna menika saged mangertosi lan gadah margi supados sak mangke Gatut Kaca menika saged toleh keprabuning Pringgondani Paman Harya Sengkuni. Menawi itu loh mengatakan kalau aturnya kejahatan anggenipun lenggah Bapa Penembahan Durna kalau wonten dawa ger mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina kalau nyuwun iku pertikelipun Bapa Penembahan Durna
kados pundi supados sak mangke Gatut Kaca anggenipun jumreng nata wonten negari Pringgondani menika saged lengser ke Prabun saengga Pringgondani saged merdika mboten ke bawah ke perintah negari Ngawarta Bapa Menembanduna. Gandak mlekuduk suwalu gembol semorante semorante hawela hawela lha nuwun inggih Ger lha nuwun sewu estripun wali paduka menika ndawi bab ing ngados mekaten menika kala wau geseh kalian kabrahmanan kula geseh kalian kapanditan kula jenyatanipun ingkang bapa ing sekolah menika jejeripun brahmana kula menika kedah suci lahir lan batos kula ati lan ati kula kedah makarti mboten kenging geseh lan mboten kenging tumindak ingkang sak mboten sak mesinipun ingkang malisir saking anggrang-gring kabrahmanan nang ewa semanten Gandeng jengandiko anak Prabu Ngistina menika sampun paring dhawuh dhateng Bapa ing Sukalima. Dosa menapa menawi kula mboten saged ngaturaken? Kados menapa mangke lan cara menapa ing katindakaken? Supados sak mangke Gatut Kaca lereh ke Prabu ning Pringgodani. Hi, kula suwun. Bapa duna kepareng ngulir budi kasah dhateng kadewasan. Kula pitados. Srananipun Bapa duna menika mangke saged kasembadan damel srana. Gatut Kaca lereh ke Prabu ning Pringgondani. Oh nggih, nggih. Ewa semanten menawi mboten kasembadan, kula nyuwun pangapunten lho, Ger. Jernyatanipun menungsa menika dipun wenangaken budi daya. Ewa dene pambudayaning menungsa menika tasih kawon kalian kodrating Wang Mahanasa. Nadanipun budi daya kados menapa, nek keparenging Gusti modrataken Gatut Kaca jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Lestari lestantun, nirbaya nirwikara. Menika ugi srana ing kula tindakaken mboten badhe kasembadan. Nun sewu Kakang Duna, pripun Dipati? Sing baku sampeyan yakin mawon. Sampeyan iku madhep mantep duwe srana pripun Gatut Kaca supaya lereh ke Prabon. Jan-jane geseh kali hati kula lho, Di. Wong nyatane Pandhawa menika murid kula. Kurawa nggih murid kula, teges Gatut Kaca menika putu kula dhewe. Kula menika jejering wong tua. Kudune kula menika bungah, kudune kula menika seneng nek putu kula iso lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani, putu kula iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Nuwun sewu, marem-mareme wong tuwa iki nek nyumurupi putune iso dadi ratu, iso mukti ning Bebodra dhewe. Niku nek cara kula gawe marem, gawe ayem. Nek minglingsir ke Prabune wong tuane utawa mbahne kuwi nek cara kula gampang mawon. Gatut Kaca niku ya wong kepenake wong urip. Ora rekoso, ora bebodro, ming pawitan nglintir karo tinggalane mbahne nggih menika Prabu Trembuka tumuri dados Nalindra. Kaya ngoten kok gawe marem niku mareme sing pundi kula tak takon. Nek sing jeneng anak, nek sing jeneng putu niku gawe marem, nek iso yasa dhewe, iso gawe dhewe, iso mukti dhewe tanpa ngadang-adang warisane wong tuwa utawa mbahne niku nek cara kula iso gawe marem wong Gatut Kaca niku nyatane ya ora iso gawe marem tur jemenengake ke Gatut Kaca niku dadi ratu teng Pringgondani menika dados klilip tumrapipun anak Prabu Ngestina. Lho, mangke riyen. Niki bab niki ajeng kula rembug. Oh nggih, monggo kula nderek mawon. Kok dadi klilip sebabe napa? Mergo tumrap anak Prabu Ngestina niku akal ugi le Pandhawa nggone kepengin blengket negara Pringgondani kalih negari Ngamarta. Men Pandhawa saya sentosa, men Pandhawa saya kuat. Mongko sing jumenengake ratu Gatut Kaca menika Dewi Arimbi. Sing jeneng Dewi Arimbi niku metu wedok. Wong wedok niku ora duwe warisan apa-apa. Wong wedok niku tembunge cara desa niku ming macak, masak karo manak. Niku tok mawon. Mboten entuk wong wedok kok gadang-gadang warisan niku mboten entuk. Dik Patih. Kula nuwun sewu lho, Dik. Napa sing dingendikake dening Adipatih menika klintu? Kula ngerti dhewe dasar-dasare Gatut Kaca dadi ratu wonten negari Pringgondani. Niku merga Braja Dentul lan Braja Musti niku mboten gelem kamukten negari Pringgondani. Angka loro merga wis padha natau tate sumpah karo Dewi Arimbi ora kepengin ngukup negara Pringgondani. Mula Gatut Kaca dadi ratu teng Pringgondani iku ora perkara Pandhawa kepengin blengket negara Pringgondani niku mboten. Ning perkara Dewi Arimbi niku susah. Ngamruhi karo kahanan kawulaning negara Pringgondani sing padha pating sebar ora karo-karoan merga ora ana Nalindra ingkang disembah. Moko jejering Nalindra kuwi sinudarsana. Nalindra kuwi ditulat dening para kawula. Lah nek negara sing ora ana ratune, mesti wae kawulane pating blengkrah ora karo-karoan. Nggih, pun. Nggih, perkara niku di-stop tekan sementen mawon. Di-stop niku napa? Dindheke tekan sementen mawon sing baku sampean sakniki mangandhake pripun carane
supaya gawe srana Gatotkaca niku iso lereh ke Prabon. Loh, dijukuk mawon. Gatotkaca niku lho nun sewu, anak Werkudara. Mong anak Werkudara niku cacahe telu. Nggih. Siji Antarja, loro Gatotkaca, telu Antasena. Nek gunake srana wong sing luwih enom tinimbang Gatotkaca gagal, ora bakal kelakon mergo Gatotkaca mesti wani. Ning gunakno wong sing luwih tuwa saka Gatotkaca. Nek ngoten bapakne, mboten. Terus sinten? Digunakake nggone iki apa Antarja? Antarja niku anak mbarep, Antarja niku anak Pembayun, anake Werkudara sing mbarep. Niku kanthi srana kaya ngoten niku mengke Antarja digawe urup-urup atine. Nek Antarja wis murup atine, Antarja bakal wani karo Gatotkaca. Nek Antarja wani karo Gatotkaca, mesti bakal dadi daredah antaraning kadang Jodipati utawa anak Jodipati. Nek wis gegeran antarane Antarja karo Gatotkaca, oh kula kinten mesti mangke Gatotkaca tumul tibade ngawon kalian mulo Antarja. Upama Gatotkaca ngalah karo Antarja, kula nuwun sewu. Ateges sing dadi ratu Antarja padha mawon. Pringgondani ya dadi darbeking wong Pandhawa. Pripun? Dik Pati, pripun? Antarja dibujuki niku kula nuwun sewu supaya gawe srana nglengserke Gatotkaca ning ora dawuh karo Antarja supaya dadi ratu. Aja nganti Antarja di kepengin dadi ratu ampun ngantos diwenehi tembung-tembung utawa ukara-ukara sing Antarja niku mengke aja nganti kepengin dadi ratu ning mung kepengin golek pengadilan tumraping wong tuane inggih menika Werkudara. Wih, apik niki. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Miturut kula kok penemu sampeyan niku sae. Lho, pendhita kondang manyar-manyar e padake. Ampun nyepelekke. Mula napa sing kula aturke niku mesti kasembadan. Antarja digawe nesu. Antarja digawe nesu. Njaluk pengadilan karo bapakne. Njaluk pengadilan karo bapakne. Kena ngapa? Anake sing nomor loro sing dadekke ratu, kok ora anak sing Pembayun, kok ora anak sing Barep. Monggo janjane apa-apa kuwi mukti dhewe urut Pembayun panengah tumuli ragil. Ora kok panengah sik. Didadekke ratu kok pembayune ora didadekke ratu utawa sing barep ora didadekke ratu lho niku crana sing gampang supaya gawe panas atine si Antarja. Nggih niku wis cocok terus sakniki sing ajeng mangkat teng jangkar bumi gawe panas si Antarja sinten. Nah gandeng kula wis ngaturke igo partikel monggo anggenipun badhe damel panasipun Antarja menika didom supaya adil kula wis ngaturke caranipun panjenengan sing budal teng jangkar bumi gawe panas Antarja. Kok kula? Loh, lah sampeyan nyambut gawe napa? Kok meneng meneng wae. Lah nggih kula niku pate. Pate arep apa pate niku ya duwe gawean ora sak penake dhewe. Ning apike kok wong loro. Oh, nek kula ampun Dek Pate, mengke nek nganti kawanguran dening para kawula. Loh, Begawan Durna kok tumindake kaya ngono? Begawan Durna kok tumindake elek? Oh, badhe banger bacen asmanipun Begawan Durna. Mula kula perkara ego pertikel kula aturake. Ning sing nindaki utawa sing nglaksanake Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Ngaten nggih. Napa mboten apik wong loro? Sampeyan dhewe mawon. Mbok wong loro mawon. Sampeyan ijen mawon. Wong kendaraane ra iso nggo boncengan kok ngayal. Oh, nggih nggih. Pun ngaten mawon. Kula gawe panas Antarja. Gawe panas Antarja. Digawe supaya Gatotkaca niku dianggep wong sing mulang sarak. Anak nomor loro kok diakah-dakah. Lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Anggepe apa pringgondani kuwi? Pantes dilungguhi Gatotkaca. Lho, sing kudu lungguh dampar, sing kudu nampa kamukten. Niku anak sing barep, dudu sing tengah. Niku mawon sing dienggo. Srana supaya gak Antarja niku mengke nesu kare Gatotkaca. Nek pun nesu, pun budhal teng pringgondani, gawe geger pringgondani. Sampeyan mboten sah melu-melu Dek Pate, nonton saka kadohan. Pripun babaring lampahanipun? Oh, ngaten. Sinuwun. Wonten dawuh. Menapa ing sampun dipun ngendikaken Kakang Perembahan Durna mesinipun Maduka sampun mangertos nggih. Kula condong, kula matuk lan kula gathuk. Namung samantena sampun ngantos sami deya diniya. Kula suwun kanthi sanget supados anggenipun sami bidal wonten ing kasatriyan jangkar bumi. Mboten namung Paman Harya Sengkuni nanging klebet Bapa Durna kekalihipun bidal wonten ing jangkar bumi supaya saya mantep atine Antarja anggenipun kobong. Krono dipun bebujuk dening Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni supados Antarja mboten narimaken dhateng garwa sangripun dados nalindra wonten garing pringgondani ngandel ora rak wong loro ta iki
mangkat wong loro, rasa dadak siji-siji mangkat wong loro. Nuwun sewu, Nger, kula sowan menika wau sampun migren. Ateges, mbok menawi mangkes mboten dangu malih kula menika badhe vertigo. Kula kata-katane iki mbok ya sing apik. Oh, menapa kula kedanderek? Bawa Duno kedah bidal, menawi bawa Duno mboten bidal, ateges sampean lerewakaken mulai sampun dados dawuhipun Narendra Ngastina. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Badhe wonten pangandikan menapa? Mumpung kantun panjenengan ingkang dereng paring pangandikan, kula badhe matur namung menawi dipun parangaken radi majengaken kula mujuk atur. Kula semanggaken. Inggih, ngestaken dawuh. Jaja montap lir kinetap duka yayasine pe. Netra kocak ngondarandir. Ong idepnya mangolon coko wadanani rombranang kaya kembang murawari sinabeto merang segeteng. Sinabat omrang segeteng bel medal tahanane ing ong ong. Nun amit pasang kalimpan tabe tinebine ngeloduni demawang tawang tuang, Yayi. Estunipun kulo boten-boten badhe munjuk atur babakan perkawis menika. Namung gandeng kula dipun dangu mila paripaksa kula munjuk atur sumadhuka Yai Prabu Ngastina. Kula semanggaken pangandhanipun Gusti Prabu Karna ing awangga menika babakan perkawis menapa mboten tebih kaleng sami dipun rembak wonten madaning Datulaya. Inggih menika anggenipun Yai Prabu menika nggadahi raos kuwatir, raos mboten jenjem iwah mboten ayem. Nyumurupi anak kula ing pringgondani pun garu kocok lenggah damar ke Prabu ning pringgondani kula nun sewu Yayi kanthi dasar menapa dene paduka ngraosaken raos ingkang boten ayem tuwin boten jenjem upami paduka menika kanthi dasar nggadahi panyokra bawa bilih menika akal ukilipun pendho anggenipun badhe blengket negari pringgondani kula nun mampunten upami mekaten kula nun sewu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegesipun Brana Picis. Sugih pandu paduka menika Nalendra ingkang abebala raja, mesinipun mboten badhe jireh getih wedi mati. Wateking ratu, wateking Nalendra menika nggadahi kewajiban ngelar jajahan nek pancen mboten sarujuk, nek pancen mboten matok garukaca menika nggadah damar wonten negari Pringgondani. Mesinipun paduka menika jumangkah bedah negari Pringgondani. Anak kula Gatotkaca alit dipun krincong sukunipun dipun bondo tanganipun ageng dipun pejai. Menawi paduka saged mejai Gatotkaca, tartemtu panjenengan ngukup negaring Pringgondani, ateges Pringgondani dados panguwaosipun negaring Ngastina. Ing mekaten Ngastina saya sentosa, saya sentosa, saya kukuh, saya bakuh nggadahi wadyabala. Inggih menika wadyabala saking negari Pringgondani. Kula nuwun sewu. Sareng kula midhangetaken wiwit purwa majolan wusananipun rembaganipun negari Ngastina menika namung kados rembaganipun lari alit. Namung kados rembaganipun lari alit ingkang meri kaliyan lari sanesipun. Paduka menika ngibaripun kados dene lari alit ingkang meri dhateng para Pandhawa, meri dhateng kamuktanipun anak kula pun Garukaca. Waduh, Yayi, nuwun mampunten. Wonten ing masemaken menika kathah lho ingkang sami rawuh. Para nayaka, para punggawa, para kawula kabeh jabak kados pekaten menika sami midhanget sabdanipun Yai Prabu Ngastina. Menawi maduka menika rembagan kan para sepuh sing nuwun sewu jiwane kaya bayi-bayi niki nek nganti kampireng dening para kawula lan para nayaka sami ngraosi sami nyenyedha nyenyacak dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana sinten ingkang badhe lingsem mboten namung panjenengan. Ning kaya kula menika ya bakal melu isin. Kaya kula ya bakal melu isine ngatasé kula menika senopati lho. Kula menika senopati. Pakaryanipun senopati menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Lah nek pancen ratune menika nggadahi penggalih kados mekaten menika kula nuwun sewu kantun dawuh kemawon. Kakang Prabu Karna kula nyuwun patinipun Garukaca kula bidal. Kula bidal.
enjing kula bidal sonten kula mboten saged ngaturaken mestakanipun Garukaca sampun ngantos kula menika dipun dapuk Senopati. Sonten kula bidal enjing kula mboten saged ngaturaken mestakanipun anak kula ing pringgondani trimah kula lereh le dadi Senopati ora ana gunane karena madeg Senopati wonten garing Sedina. Ning gandeng kula nuwun sewu. Panjenengan sampun kerut, sampun larut dhateng rembaganipun wong sing licik, wong sing ora duwe kewanen. Wanine nyuduk saka mburi, menika kula nuwun sewu, kula wirang, kula isin. Wirang kula mboten menapa dados Senopati Negaring Sedina. Ning wirang kula kok dina niki kula dadak melu sowan, rembugane kaya bocah-bocah dipun sekecaken kula tak wangsul teng garing awangga iki. Jagat Pangestu Ngoro mawan wonten dawuh Kakang Prabu Karna ing awangga duka ngoman-oman dhateng ingkang putra Gustina pun Duryudana. Panjenengan menapa supe dhateng pambeganipun ingkang neraka ing awangga? Piyambakipun menika menawi mboten gathuk, menapa mboten cocok, miwah mboten matuk, tertentu paring duka ingkang kados mekaten menika. Kula nuwun sewu, wong wis tuwa-tuwa kaya ngene kok dinekke bayi-bayi. Mak tratap ati kula. Nek dipikir-pikir kula niku ya isih kaya bayi. Napa nggih, Dik Pati? Nggih. Sebabe pun boten ajeng kula omong nggih. Niku kabeh wis do nglakoni. Oh, nggih. Samangke pancen pegalipun anak Prabu Karna mriku kados dene. Lilin, bila ulang tahun, gundul mata saya. Menawi kengeng panas tu mulai dadi ajer, menawi kengeng ngadem tu mulai dadi kempel. Samengke dukanipun anak Prabu Karna mereka sama ngantos dipun penggali. Tartem tu mangke kalle, utawi tigang dinten male. Sampun lego penggalipun tu mulai sowan male wonten Negaring Sedina. Lajeng rampatan ingkang sampun dipun rancang mereka kalau wau. Tumrap kula dipun laksanakan, gen. Dipun laksanakan. Kula nyuwun. Murinanipun anak kula Antarja, wonten astanipun Bapa Durna Wiwah Paman Haryo Sengkuni. Menawi wekaten kelilan ana bidal wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi, supados sak mangke damel urup-urup manahipun anak kula ayah kula pun Antarja. Lho semanggaken Bapa Durna. Kula aturin ngodol lampahipun para sata kulahan Paman Pati Haryo Sengkuni. Oh nggih, ingkang saged dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan nggih. Kula semanggaken. Kartomarmo, wonten timbalan ingkang dawuh. Budhanu kang padha sibuk ingsun kundur kedhaton. Kawulono nun ngesto akan dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Ingsun adya manjing telenging kedhaton. Kula nun ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu Jimat Semban kula. Purna gati ning panangkilan. Sanata asu kundur kedhaton jeluk saking gambaran kula kenapit gambaran gading. Kadhelaken sangganing para bancedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacarane keprabon. Kawis tinggal saking mandala tindak nyosi Narata nganti kaya gumebyar busananing Sang Sri Narata wau. Pa
Chandra ingkang kasrita rong mapan wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Sinten ing lenggah madyaning kasatriyan Jangkar Bumi? Menika ta warnane putra ing Jodipati, putra Pembayun Raden Werukudara, kekasih Raden Hanantarja, ya Raden Antarja, ya Sang Naga Bagindo. Sadurunge kagawe deksa gedhe kok simbar jojo. Turta kasih nungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jenero menter tinumbak bengkung sinuduk putung risa juga nedeng lenggah madaning pendaping kasatrian nambi sewanipun ingkang rayi satreng yosoro tenenggih Bambang Irawan mabuko Susilastowo ngati kaya muka konjeming Bantolo dadak sakleng mangke kagiat Sang Antarja dupi mulat rawuhipun ingkang Eyang Pandhita ing Sukalima Begawan Durna sumawana ingkang Eyang Patih Plasa Jenar dadya gupa-gupa ngacani rawuhipun ingkang Eyang kekalih Sang Antarja rinuwunya lenggah madaning pendamping kasatriyan tambuh-tambuh sutane galih Sang Naga Bagindo bayana parigawe apa dening ingkang Eyang kekalih rawuh wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Para dering mangke dhateng wonten wiyos sing pangandika dadak sakleng mangke. Kawis tingal pangandikanipun Sang Antarja mecah swasana madaning pendhapi. Dadya guragapan Sang Begawan Durna Patih Harya Sengkuni wau. Oh,
Sinong wate cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ranggeng Haito dedenceng dencengan Om Nyuwun mangapunten dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang wayahing jangkar bumi Eyang Janur gunung kadingaring teka yang penembaning Sukolimo rawuh wonten ing kasatriyan ingkang wayah ngaturaken pambagi ponokrami Kanjeng Eyang. Oh, iya iya, Ger. Putuku wong Bagus Santarja. Ndak tampa kowe ngaturake pambagi. Tumrap Eyang kowe ing Sukolimo ora liwat pengestu ning Eyangmu Tampanana ya kulup naga pagindha. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Eyang Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, wayah Mas, kula tampi dawah sami-sami. Katuran dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih Ploso Jenar. Oh inggih, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Eyang ing Ploso Jenar. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun nirawan, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Oh iya iya irawan. Tak tampa kowe ngabekti karo mbahmu Sukolimo ora liwat pangestune Eyangmu ing Sukolimo Tampanana ya irawan. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan Eyang Patih bekti kula kunjuk. Inggih, Nggir. Wayah Mas Yasarata kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih. Ih, sampun mboten kirang prayogi. Nyuwun mangapunten, Eyang. Sekawit kula sampun munjuk atur janur gunung kadingaren dene paduka Kanjeng Eyang penembaning Sukolimo rawuh wonten ing jangkar bumi. Menawi kepareng kawedhaling kathah wonten wigatos menapa nanging menawi wadi monggo. Kanjeng Eyang kula dhelaken manjing wonten salebeting kasatriyan pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang wayah pun Antarja. Iki ngene ya, Ger. Sejatine nggonku prapta ning kasatriyan kuwi tilik marang karajaning putuku Antarja. Merga jejering wong tua kuwi duwe rasa ora mentala. Jejering wong tua kuwi duwe rasa welas asih kalawan putuku Antarja. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh mekaten. Lho iya. Lelakon ingkang sak candra kepungkur, lelakon sak candra kepungkur. Nalika adhimu Gatotkaca dijenengake wonten ing negara ing Pringgondani, mongko akeh sing padha ngandhakake yen to sira ya kuwi putuku Antarja ora sowan marang negara ing Pringgondani. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atine mbahmu ing Sukolimo. Lho, Antarja kok ora sowan ning Pringgondani kuwi apa sebabe? Apa pancen duwe rasa ora seneng karo pawiwahan ya kuwi jumenengane si Gatotkaca? Apa pancen ana rasa ing ginebeng ana ing atimu? Jejere kowe kuwi padha-padha anake si Werkudara. Monggo kowe tenemu pembayun, monggo kowe tenemu mbarep. Ning sing dimuktekake ana ing negara Pringgondani lah kok Gatotkaca. Ing mestine Werkudara iki kudune metung
yen to anake mbarep durung iso dimuktekake, anake sing ngongko loro ya aja nganti dimuktekake. Mengko ndak ana ketuan rasa meri marang sak pepadaning putra Jodipati. Nyun mampunten. Mula ben dipun ngendikaken Kanjeng Yang menika mboten jumbuh kaliyan manah kula. Lho, ora jumbuh piye, Nggih? Sejatosipun anggen kula mboten sowan menika mboten gadahi raos meri kan kadang kula ing pringgondani Yai Gatutkaca. Menika babar pisan mboten. Namung panci wonten bab ingkang boten saged kula tilar wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Wekasan kula sampun mujur atur kan Kanjeng Rama ing Jodipati, Rama Kyai Werkudara. Bilih kula mboten saged sowan wonten garing pringgondani. Nanging ceceking raos kula mboten badhe wonten raos meri. Dateng kadang kula ing pringgondani pun Gatutkaca. Eyang menawi paduka ngendikaken menika kala wau mboten leres lan sampun ngantos paduka Kanjeng Yang menika ngobak-obak banyu bening katentremaning para putring Jodipati. Ora Ngger, ora duwe niat aku bakal ngobak-obak katentremaning para putra Jodipati babar pisan ora. Ya mong sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkok. Mongko sing lumadi ana ing negara Ngamarta, utamane ana ing pringgondani mau sayekti barang sing bengkok yang wajib dijejegake. Bengkong liris pun kados pundi? Lho, cetha kabeh mau digawe karo bapakmu si Werkudara. Cetha yen to kabeh mau digawe dening wong tuamu para Pandhawa. Lah, bapakmu Werkudara kuwi tumindak kaya mengkono mau mergo saka diajak-ajaki karo kadang-kadange kabeh. Ya kuwi wakmu Darmakusuma lan pamanmu ing Madukara. Nganti Werkudara jumenengake Galkaca ana ing negara ing Pringgondani mau sajektine pancen wis dadi niate para Pandhawa. Pancen wis dadi niate para Pandhawa. Nggone gunakake si Galkaca dadi srana blengket negara ing Pringgondani supaya manunggal marang negara Ngamarta. Bab perkara kuwi ora tak rembuk, Ger. Kuwi bener tumraping para Pandhawa. Monggo nggone gawe karti sampeka supaya Pringgondani kuwi tiba ning panguwasaning para Pandhawa. Ning sing perlu tak rembuk ana ing kene kuwi kejaba kowe kuwi dadi anak pembayun, tegese kowe kuwi dadi anak mbarep. Inggih. Mesthine Werkudara kuwi mikir. Sing kudu dimuktekake kuwi anak mbarep dhisik. Lah kok dadi Antarja sing tinemu tuwa dilangkahi dening Garukaca sing tinemu taruna. Kuwi tumrap aku ora bener. Mengko mundak dadekake salah kedaden tegese rasa ora trima tumraping si Antarja kelawan si Gatutkaca. Lah, mula Kang Sangka kuwi bab iki perlu tak kanjehake. Dipun tanjahaken kalian sinten Kanjeng Yang? Lho, kalau bapakmu si Werkudara kuwi. Mergo ngene ya, Ger. Saka petunganku aku ki rak caket banget karo bapakmu. Aku ki cedak banget karo bapakmu. Ya kuwi si Werkudara. Mula aku ngerti lambe atine si Werkudara kuwi aku ngerti. Werkudara kuwi kurang bener gone gula mentah lawan anak. Tegese tak upamake ban siladan. Yen Garukaca diban sinde, yen Antarja Antasena diban siladan, kuwi wis ketok banget. Merga pendak-pendak ana kanugrahan apa wae, pendak-pendak ana wahyu apa wae sing digayuhke si Gatutkaca. Ora tau kok Antarja kuwi digayuhake kanugrahan dening wong tuamu Werkudara. Ora durung tau to? Durung tau kowe iki dimuktekake ngawi bawa. Durung tau kowe iki diketokake ana ing sanak kadang mitra kawruhing para Pandhawa. Sing diketok-ketokke mesti Gatutkaca. Sing diketok-ketokke mesti Garukaca. Didengdeng kaya kendang, digol-golke supaya ketok ki ming Gatutkaca. Lah, kanthi cara kaya mengkono mau sejatine apa yang ditindakake dening Werkudara mau ora bener merga dheweke nggunakake cara sing ora adil tumraping wong tuwa. Mongko wong tuwa iki kudu adil tumrap anake. Anake 5 ya kudu adil. Kabeh dimuktekake ya dimuktekake kabeh. Kabeh diwenehi brana picih ya kabeh kudu adil. Kuwi wong tuwa sing bener. Ning yen Werkudara kuwi mujudake swijining wong tuwa sing kurang bener. Mujudake swijining wong tuwa sing ora pas. Lah, yen kowe meneng wae ming sarwa nrimo, yen putuku Antarja ki ming sarwa nrimo, apa sing dilakoni dening si Werkudara lan sing ditindakake dening Werkudara mau? Wah, lah sok kapan lemu arek ketok, Nggih? Sok kapan lemu arek menjila? Sok kapan lemu arek disawang karo para Pandhawa? Ora ana wektune mergo kabeh wis padha nyawang Gatutkaca. Lah kudune Gatutkaca ki disingkirake. Nek Gatutkaca disingkirake, kowe lagi ketok ana ing mripating para Pandhawa. Nek kowe ketok sik mukti ya kowe dhewe, sing ngrasake ya kowe dhewe. Mbahmu ki mung ngelekke karo kowe. Dadi wong ki aja mung nrimo. Nrimo ki bener. Ning ana watese. Ngono lho. Nuwun sewu Wahya Mas.
napa sing dikentikake ingkang Eyang Soka Lima menika leres. Tumrap kula nuwun sewu, Kang Rama menika kurang adil lan kurang bener. Lah wong anake mbarep kemawon dereng dipun muktekaken kok anak nomor loro dimuktekke. Kula nuwun sewu, niku rak dadi kemeren to. Dadi bab sing ora prayoga. Nuwun sewu. Nek pancen ingkang Rama menika mboten saged adil tumrap anak-anakipun. Menika anak diwajibke ngelingake karo wong tuwa. Ewadene wong tuwa ora iso dielingake nggih, monggo anggenipun badhe tumindak. Ning sing baku napa sing dikendhikake Kakang Pramban Durna menika mujudaken satunggiling srana. Anggenipun jengandika menika padus pengadilan kaliyan ingkang Rama inggih menika Raden Werkudara. Kuwi lho, Ger, kudu tak eling-eling. Lah nek kowe sarwa nrimo, kowe sarwa nampa apa sing dawuhke dening para pundhenmu Pandhawa? Wah, lah tekan jaman kapan wae kowe ora bakal ketok. Tekan jaman kapan wae kowe ora bakal disawang dening pundhenmu para Pandhawa. Nek ora dina iki, kowe kudu ngelingke wong tuamu Werkudara, utamane para Pandhawa kudu tumindak adil karo anak-anake. Hantarja. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana Raden Hanantarjaya, Raden Uga Bagindo nalika semanten ing batos andahar pengendikaning Begawan Durna parandening mangke jroning batos datan wantun ngupaya pengadilan kaliyan Kang Rama nenggih satring Jodipati Raden Werkudara tempah cawuh perang antawisipun batos ingkang badhe tumindak awon miwah batos ingkang badhe tumindak sae satemah bingung, bingleng, ngengeng, kengangangan Sang Antarja kaya dene wujuding peksi ingkang wis mabur saking kurungane satemah suwung ponang kurungane dadak sakuling mangke kawis tinggal cumrot saking dirgantara nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma manjing angganing Sang Antarja. Kacarian putra namun ngawakasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratinto jagat Dewa Bathara yang Mremban yang Mremban ana apa nggih putuku Cah Bagus Antarja selaminipun anggen kula mapan wonten ing jangkar bumi menika imbanipun tiang tilem. Eyang Pramban Durna ingkang saged anggugah dhateng raos pangraosipun Antarja. Jebul selaminipun kula menika dados satmajanipun Kanca Rama Kyai Jodipati kula tansah dipun kiwakaken. Imbanipun anak kula menika dipun kuwalonaken wonten ingkang dipun sanding, dipun pangku, dipun rangkul namung Gatotkaca. Mboten paedah menawi kula menika dados satmajanipun Raden Werkudara ingkang pambayun ingkang pambajeng. Nanging nyatanipun kula tebih saking kamukten, tebih saking raos tresna tiyang sepuh dhateng anak Kanjeng Rama menawi pancen mboten saged tumindak adil kaliyan putranipun sedaya. Kula ingkang mboten badhe narimaken, kula mboten ajrih nadyan abenajeng kaliyan pepundhen kula para Pandhawa. Jati diri Antarja. Lole, lole semua nanti. Gomono, gokulung, ono, dukneng, dukul, ono, dati, ala, selas, dati, ono. Kok okeh men, sukses. Nge. Yang ana kuwi, Ger, yang ana kuwi sing tak arepake. Wong kuwi aja mung penak-enak, kapenak lungguh kendangan dengkul sila tumpeng. Mau nampa apa anane? Wah, lah nek kowe dadi wong mung nampa apa anane, ora bakal mukti selawase urip. Wong kepengin mukti kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh. Yen perlu sedulur dhewe nek panjenengan mepalangi kamuktenmu, ya kudu disingkirake. Nek ora mentala nyingkirake sanak kadang mitra kawruh sedulur, wah, selawase ora bakal mukti, ora bakal mukti. Inggih Kanjeng Eyang. Nek panjenengan Werkudara ora iso tumindak adil,
gunane apa Antarjo duwe dadi anake Werkudara? Nek perlu rasane dadi duwe wong tuwa, ora apa-apa. Sing baku kowe iso mukti ngawi Banya Krawati Mbah Dendha. Iye. Yen wakmu Darmaku semua melu-melu perkara iki katutke dosane. Iye, ngestaken dawuh. Pamanmu Janaka melu-melu perkara iki katutke dosane. Oh, Antarjo iki kondang satriya, sekti kalintang jayaning perang. Eyangmu kuwi Jawata. Lah kok dadi kowe wong jireng gethe wedi mati nek ora kuwani ngelingke karo pakartine wong tuamu sing kelimpet. Ih, Kanjeng Eyang. Ngestakaken dawuh. Dinten mangke mboten dangu lho badhe jumangkah wonten garing amarta. Menawi tiyang sepuh kula sak mangke mboten saged midhadil dhateng anak-anakipun. Kula ingkang mboten narimaken yen perlu kula ajeng wani kalih Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Haah, ngono kuwi sing tak karepake. Oh. Kelampan deh Pate. Nggih. Ning wanti-wanti lho aja nganti konangan para Pandhawa ndak malah ngrekoso. Pun sampeyan mboten sak kuwatir. Perkara niki bakal Antarja ing bagi ngelingake dhateng para Pandhawa. Luwe-luwe Antarja mesti bakal mentolo karo Garudaca. Bayi wingi sore kok gedhangkrang sira tumpang lungguh dampar. Kakangne sing tuwa wae kon klesotane ning ngisor kok adine ngidak cengle wong tuwa iki cara aku wis ora pas, ora bener. Kudune sing dadi aturan pregotane iki Antarja, wong Antarja iki anak barep kok. Ih, menawi ora usah-usahaken leres pengdaripun bapa Eyang Penemban Dono. Sing kudune dimuktekke dhisik iki anak barep, ora kok anak nomor loro. Mila babar pisan badhe kula aturaken. Menawi Kanjeng Rama iki Enjo Dipati sak mangke mboten tu midadil, kula ingkang badhe ngapokaken dhateng tiyang sepuh kula. Yen Gatotkaca mboten purun lengser saking negaring pregotane. Kula mboten ajeng wang-wang nadyan kelangan sedulur dhewe nek perlu ajeng kula sirnake bagus bagus ngono kuwi nggih sing jeneng wong iki nek isih kebondo rasa tresna kanugrahane ora bakal tumiba nek rasa tresna kuwi iso dikipatake kanugrahane bakal cepak tumiba lho kuwi tenan iya mula ora usah dadak kuwi rasa tresna karo adhimu karo kanca karo bapakmu Werkudara singkirke rasa tresna kuwi nek wis ora duwe kedurungan rasa tresna Gatotkaca tok pateni Werkudara tok waneni kowe bakal mukti ngawi Banya Krawati Mbah Dendha. Kang, aku sing sowan aja kaget, Kang. Tan samar pamoring sukma sinugmaya sinugmaya winayuwe ngasepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen oh Dimas Antasena heeh oh, Kang Raharja sak prabamu yayi pangestune Kakang Antarja slamet tekaku begiku katur ya Kang ya tak tumpo yayi Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk irawan tak tampa. Kosek iki kok ana rawuhe Yang Durna karo Yang Patih iki do ngopo? Tilik karaning karjaning pun Kakang. Ming tilik tho, iya Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo Yang ya. Ya wis kono ngabekti karo ke Yang Durna Yang Patih. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbak. Oh, Antasena tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Ngger. Tak gegem dadake jimat. Simbah Patih bektiku katur. Iya iya. Ngger tak tampa pangestuku tampanana tak gegem, Mbah. Pun mboten sah omong. Niki anten Linmas sing teka mriki. Nggih, Dik Patih. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teko Siadi rawuh ana ing jangkar bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Garukaca ngendi dadi ratu ning Pringgondani. Monggo wiwit pawiwahan nalika semana Kakang ora rawuh. Iya, Dimas. Lah, aku kok duwe rasa mangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi
sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Garkaca. Mula tumuli aku budhal saka ing Randu Gumbala ngampiri Kakang Antarja ning Jangkar Bumi wigatine, ya Kang Yuk, ora ketang sedhela niliki negara Pringgondani. Ora ketang sedhela niliki adi mulih-mulih dadi ratu sing entuk sasi iki. Kahanane piye nek perlu awak dhewe melu nentremke kahanan Pringgondani ngewangi Kakang Garkaca nggone mangreh para kawula sak negara Pringgondani. Mengko ndak Kakang Garkaca duwe penggalih sing ora prayoga, penggalih sing ngolo karo Kakang Antarja. Mula aku ngampiri Kakang iki tak kanthi nang Pringgondani. Yuk, mangkat karo aku bareng nek perlu Irawan bareng dijak. Wong Irawan iki ya anake Bapa Janaka, mesine wae ya nyengkuyung karo lenggahe Kakang Garkaca dadi ratu nang Pringgondani. Dimas, piye? Yen si Adi arep budal nang Pringgondani pun Kakang ora iso bareng lawan lakumu. Lho, sebabe anu. Aku lagi duwe ana perkara ning kasatyan Jangkar Bumi. Nek pancen Kakang Antarja duwe perkara ayo dirampungi tak ewangi. Dirampungi tak ewangi. Nek wis rampung perkarane tak kanthi budal ana ning Pringgondani. Lah nek aku wong aku dek jaman Kakang Garkaca kuwi dadi ratu aku ana. Aku ya teko. Ning aku mikir kok Kakang Antarja ora teko kuwi ndak ana panyokro bawa sing ora apik saka penggaling Mura Punden Pandhawa. Mula ayo tak kanthi dina iki. Si Adi mangkat ton dhisik. Lah, aku moh nek kon mangkat dhisik nek ora bareng karo Kakang Antarja. Bareng ya, Kang. Dimas, aku pari paksa ora bisa. Lan aku ora bakal tu mekan ning Projek Pringgondani. Kose to, sampean iki kok aneh to. Sampean kok beda karo adat sabene, biasane tak jak ning Pringgondani. Yo, Kang, yo tilik Kakang Garkaca, sampean gregah. Yo, Di, yo. Wis ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Garkaca kuwi banget lahir batin. Ning saiki kok bareng kowe tak jak kok. Semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Antarja jujur karo aku. Ora sa perlu wedi wong aku ora tau to nyentulani rembug Kakang Antarja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak sengguyung. Eneng apa? Ora ana apa-apa Dimas, aja goro. Kowe nek goro karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ki ora ngel digoroi. Ya wis ki bloko ana apa? Mbangane aku sing bedhek lho. Ning aku sing bedhek malah sampean kewirangan. Ning luwih saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Antarja tak jak ning Pringgondani tak derek ning Pringgondani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati iki ning pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu iki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak tok takoni putra Jodipati ana pira kabeh ki ngerti anak Jodipati ki eneng telu. Sopo wae Kakang, Kakang Garkaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Heeh, mbuh, mbokne sapa aku ora ngerti. Lah saiki sing mbarep sapa? Sing mbarep Kakang. Ming aku tuwuh tandha pitakon atiku Dimas. Tuwuh tandha pitakon perkara apa? Kok sing ditadekke ratu kok Gatutkaca, kok dudu anak barep. Wit seprono sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru. Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenekke iki rasaku ora trima. Rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono to. Oh iya, candak kowe. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepingin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungso. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik kuwi ra eneng. Isih kedununganku le daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan dirasa meri karo Kakang Garkaca, ora apa-apa, ning tok ngendikake. Lho. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener. Nek Kakang Garkaca kae dilenggahke ning negara liyane Pringgondani, sampeyan meru kena. Sampeyan meri entuk, malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Garkaca kuwi nek liyane Pringgondani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Garkaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai. Ning sing dilenggahi Kakang Garkaca kuwi Pringgondani. Pringgondani iki nggone sapa? Pringgondani iki nggone Kanjeng Eyang Trembuka.
mbok ne Kakang Garukaca kae adine utawa putrane Eyang Trembuko ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Garukaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani. Nek sampeyan meri kuwi engko sampeyan dilelehi karo bapak. Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Apa sampeyan matur karo bapak, "Pak, kok aku ra tok dadekke ratu." Bapak mau jelasin, ndasmu atos. Nek pengen dadi ratu, bedah negara, mboyong putri, bondo ratu. Anak werku doro, kuwi kudu nggone tembung opor, bebek, mentas awake dhewek. Nenek Kakang Garukaca iki lungguh nang Pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garukaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Trembuko. Nek sampean meri, salah. Salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan nang Pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati Dimas ning lahir batin aku ora meri karo adiku Garukaca. Sing aku tak takon kuwi jujur, apa olehmu meri? Mergo wedhus loro iki. Oh, ora. Apa lemu meru mergo wong loro iki? Nek pancen lemu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis dahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pepundhene. Lha, mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong nglincipi carang bapak. Iki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban ketune putih, ning atine ndok bosok. Ngono. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndhar karo omongane iki, sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta. Lelakon iki tak kandhak karo Punden Pandhawa kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok orang ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso, Kang. Dimas, wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kelawan tekadku nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati ki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kanjeng Rama Kiai Jodipati, sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kiai Jodipati. Lah, iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis abang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwodusina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe nadyan sak kranjang koplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trimo karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgondani. Ngono, mangkatun nang Pringgondani. Yen perlu kowe wadulo karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadulo karo pepundhene Pandhawa yen Antarja ora sarujuk Garukaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudunake Garukaca dadi ratu nang Pringgondani. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Ora arep mangsuli aku tak lunga wae, Kang aku. Pancen cah pinter tenan ya. Ora iso basa, ora iso ndadak. Dugal kuarisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih, Dik, kula kali sampeyan teng mriki ngajak-ajaki. Nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep bali lo karo negara Ngamarta. Didangu karo Werkudara, sebab e apa? Neng kono ana Durna ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng riki enten kula kali sampean Panakawan do brubut goleki kula karo sampean. Bagong gawa pacul. Gareng gawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampean iku ajeng dipacul sirah sampean. Wah, lole, lole.
Ger, anakku pacul. Eh, anu Antarjo? Wonten dawuh, Yan. Oh, iki Antarjo nek ora tak oyak. Ora tak bondo, tak tak krincung sikilke wadul nek negara Ngamarta sing cilaka Eyang Musakalima. Antarjo, mandek adiku dah bagus. Nanti aku kok gagas tekan semono jangkar bumi kerawane yang Durna karo yang Patih Sengkuni. Kakang Antarjo tak jak sowan ning Pringgondani nang Negara Ngamarta. Malah semune wis di nei utawa wis diwalik tingali karo yang Penemban Durna. Ketitik tak jak kok malah mripate abang. Raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke wah jan. Oh ala Kang, lha kok dadi ming tekan semono kekuatanmu. Kowe gampang dibrithuk karo panjalmaning jajalan nek nganti tumindakmu ora tok lereni, kowe engko tuna dhewe lho Kang. Kowe tak kandhake punden Pandhawa mbuh dadine Antasena mandeg sik adiku ja bagus. Syukur Kang. Nek Kakang Antarjo nusul karo aku, mbok menawa tegese Kakang Antarjo kuwi wis eling yen to apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik Antasena. Piye Kang? Aku nusul karo kuwi aja mbok anggap yen to aku bakal prapta nang Negara Ngamarta. Lho, iki sih diteruske to? Rembuge iki sih diteruske. Mapan durung rampung perkara ku karo para Pandhawa. Wah, lah pancen wis kewalik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarjo dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkune. Mulane omongan karo menungsa loro kae kuwi aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala wong sing kaya ngono kae ku keplok-keplok kowe iki mengar didu karo wong tuamu mar didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane tak gandeng, ayo to anak Werkudara aja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa. Nek nganti wani sampeyan sing tuna dhewe. Ora sakoken gunung tanpa guna. Kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene. Kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara? Lah wis jangkar Kanjeng Rama. Ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Ula sing ayel tenan iki. Dikandani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarjo apa melu Werkudara? Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrakke aku kok. Ora mung dompar ampiri. Kontrake. Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan iki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean. Sampean tumindake ala. Nek ora gelem melu aku ketak rudha paripeksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adhimu lanang sakaremu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono kakangmu Antarjo. Ora dosa. Neng nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh. Manut apa ora? Ora, ora manut tak jembalani, Kang. Aku adimu, tak jembalani, Kang. Aku adimu Antasena, ora peduli. Ya sakaremu, sakaremu. Thank you.
Aja ngasake kaprawiranmu, aku ngerti yen Antaséna iki digdaya. Antaséna kuwi ampuh. Tantem kok tanpa kedhep, tanpa ngrasake lara. Ha ngerti aku tok antem ora ngrasake lara kok lehmu ngantem mempeng. Mbok yo leren. Aku ora bakal leren. Ngajar karo kowe nadyan setahun tak ajar aku betah. Ayonnya, aku yo ora ngrasake lara kok. Malso. Emoh. Malso. Wegah. Sampeyan iki dulurku tuwa. Nek nganti tanganku tiba ning awake sedulur tuwa, dosa. Aku sesuk nek mati duwe utang sing ora iso tak saur cemplung neraka. Ora usah dadak ngrembug perkara neraka swarga. Iki jagat ora ngrembug perkara negara. Neraka karo swarga. Ora ning ora dirembug ning tak rembug wong aku iki wong iki sing tak pikir iki sesuk kah. Saiki iki ora tak pikir sing tak golek iki sesuk supaya aku iso mati sampurna kok aja nganti gawe dosa. Kowe malso ora. Yo, pilihan awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah kok. Loh, weh, otak besar lho iki sing tak tonyo. Nggon sirah lho. Mula kowe malso ora. Kowe malso. Yen kowe ora males, cetho kowe wong jireh getih wedi mati. Anak werku dara sing jeneng Antaséna. Kowe meringkus pepinjungan kaya wong wadon. Ayo kene, sandangi cara wong wedok. Tak pupuri, tak bengesi. Kowe tak nai jarik, kowe tak nai kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kowe mau? Nek perkara kowe ngece aku, ora apa-apa. Nek aku tak anggap wong wedok. Hmm? Aku kon gabung karo Mimin karo Apri, iya. Hmm? Terus kon joget ngene iki. Ora sudi aku. Nek ana wong ngece karo Antaséna, aku dunake wong wadon aku ora trimo. Dan trimamu piye karemu? Ayo walesen Antaséna, kon males tenan. Walesen ngamit lho Kang, ora jeneng aku tumindak dosa, ming mituruti karepane Kakang Antaséna. Tak wales, walesen nyo. Waduh. Ayo. Wah. Hai. Wah. Yo, anggap Antaséna yo. Dan kula sara dening Bambang Antaséna nalika semanten mundur Sang Antarja duka yayah sinimpik pasuryan abrit gergadak kaya kembang purawari kaleaning jagat gayaning para dewa dupi duka yayah sinimpik Sang Antarja modot siunge saculaning warak ngro kaya rasuksa ayo amuk rekane ati. Keterangane ketok saya. Lah kok dadi aneh. Kakang Antarja kok greng kaya buta. Modot lho Kakang Antarja iki dandake untu dek kapan ya? Kok ana siunge gedhe banget nyokot guluku nganti kemranyas nek ora tak kipatke aku tekaning pati. Lah keterangane ora ming pambujuking begawan dulu karo pati Senggune. Ning pancen Kakang Antarja wis kesasapan jiwaning iblis dadi atur ning negara Ngamarta kowe Kang. Thank you.
gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala sana stati wana. Ya kaya ngono kuwi, Ger, kaya ngono kuwi. Sapa sing ora mathuk, sapa sing ora gathuk. Karo penemune, putuku Antarja kudu ditegeli. Yen perlu adimu Dewi Antasena mau. Yen dadi pepalang kudu ditegeli, kaya ngono kuwi. Wong enarjang gayuh marang kamukten, wong kene are gayuh marang derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sing luwih diajeni marang sak pepadaning titah kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh karo dulure dhewe yen perlu. Disingkir lagi yang kira-kira ada di pepalang. Iya. Kanjeng yang panci mekaten. Ingin salah jengipun kados pundi. Loh, aja mandek dalan. Aja mandek dalan. Dia ya, Antasena. Nek perlu digoleki menyang di dunungnya si Gatut Kaca. Gatut Kaca ketemu, rasa dadak ditakoni perang-perang. Pateni. Gatut Kaca mati. Kue rasa perlu mungso bapakmu Werkudara. Liripun. Werkudara mesti angles, pepes, bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Werkudara mesti sedih artine, wong sedih kembange mesti lara, wong lara kembange mati. Bapakmu ora satok pateni mati dhewe mergo kelangan garuk kanca. Inggih. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa sedih, lara, lara mati. Puntadewa mati, Janaka sedih, sedih, lara, lara mati. Orang sandadak tu mandang karya ming mateni wong siji Garut Kaca. Wong tuane kabeh Pandhawa bakal mati alon-alon. Aku mundur alon-alon ngono kuwi. Kaya apal ngono. Rumangsaku. Lho mau sore pun ditanggapi kok tepate. Nggih. Nggih. Eyang durung ngaten kula badhe ngupaya wonten pun dituringipun kadang kula Garut Kaca miwah Antasena. Yen perlu wong tuwa kula para Pandhawa yen pancen ora remake Antarja tandinge bagus bagus kudu kaya ngono. Si Irawan mana di Irawan? Iye. Sajaipun wonten wingking. Ah, Irawan dicak ngundak keri. Dicak Irawan kuwi adimu sing kok tresnani. Iye. Dikandi, dikandi dibujuk Irawan supaya aja nganti gelem nyembah karo para Pandhawa. Yen perlu Irawan diseni supaya dheweke uga ora nrimake marang para Pandhawa. Iye. Mergo Janaka kuwi anake yo keh. Janaka kuwi engko didadekke srana Irawan nesu karo wong tuane. Iye. Tok kandhane nek Janaka kuwi wong ora adil, Abimanyu mesti diwenehi kanugrahan. Ning anak Janaka liyane sapa sing dicedhaki karo Janaka? Ora ana. Oh, Janaka kuwi pancen menungso ra tatanan-tenan. Mboten sampean kok sapa-sapa mangluputke. Sisan Dik Pati, sisan. Pun dadi kaya ngeten iki sisan. Nggih. Ming gelem anak-anak ora tau gelem ngopeni. Anggere ana desa ana anak jenenge anake Janaka, anggere ana kutha ana bocah anake Janaka. Rumangsa kula nek dijejerke rupane padha kabeh ngene Pati. Nggih. Nggih, Kakang Prembantina. Kudu disenake. Nggih. Bapak Eyang Durung kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati, kula tetuwun tak tindakipun penjenenganipun wayah Mas Antarja. Eh, penjenengan.